Janji sabar ora pati ayu nanging dasare wonge ya rada ayu. Cilik suara gede ya. Nah, kandhani kok iso. Cilik suara gede. Wong ngangger mripate blalak-blalak ngono biasane ngentekno apa ya ngentekno sarung maksude kok ngono ya. Kita naik lho. Ya wis besok sore neh saya. Laris pokoke besok sore neh ngene iki dhek kok iso. Iya, medhon iki kok ya kena Tijono rono. Saged mangke niku. Jane kan iko Mbak Kanti wis dhisik sono kudus. Ngoten nggih. Monggo terus ke Dik. Ya. Pancen apa wae nek dingeti kok ngisor ya mendhuwur ya sedhep. Dingeti kok sisih ya sedhep. Cah semene suarane semene. Dingeti kok nguri ya sedhep. Apa meneh nek panjak sing inget-inget kaya sing tukang demung iki, Pak.